Sunat yo komposer kok sampean. Wah iya, kudu komposer. Apa? Komposer kayak pupuk. Dia wis ganti. Apa? Di atasnya sedikit. Apa? Arranger. Arranger. Luar Arranger. biasa. Arranger mereknya Mitsubishi L300. Selamat pagi Dek Ilvi, bagaimana punya kabar? Apakah tidak baik-baik saja? Selamat pagi kembali Mas Kentung. Iya. Kabarnya sedikit ngeri-ngerian. Oh sedikit ngeri-ngerian. Bagaimana kalau diperbanyak sekalian? Biar Piye? krok-krokan. Ya ora ngono konsepe. Wah, juru piye? Tapi ya alhamdulillah Nduk. Sing penting awake dhewe dina iki marak sowan wonten dalem Ibu Kenit Kang Mas Denis. Inggih. Ngaturaken sugeng siang kula nuwun Bu Kenit kalian Mas Denis. Niki mantene. Calon manten. Calon manten. Lah iya kan ya ora mungkin lek hajate mbawahi sunat ya to Mas. Mesti kan manten. Iya, Mantene Mas Denis. sunat sakmono ki ya isin. Lah iya. Dah, Wis nih, gede kok. Kuwi ngetoki surakaruan tok laser. Karo apa? Ngundang kangket to. Pasang ganjel to. Ngek saknyekan Kok pedhot. gawat malan. Teko pok ya, heeh. Lagune sing versi dangdut saka Di Ilvi. Lek kemang Di Kinanti, Di Ilvi saiki apa lagune nang? Nggih. Lagu dangdut. Apa Mas Denis? Iki Mas Denis biasanya nyanyi loh padahal. Saurene. Salamono bocah kuwi ben ilang sawane. Ya ampun, ya ampun. Timbangku payah tayo tak surke. Ya. Ya Mas salamono sih. Denis. Salami sih, Bang. Selamat ya Mas. Penyanyi kok Calon keruan manten. sura modern. Ibu Kunit menika nggih. Nggih. Sugeng siang. Iki bojone Mas. Lah menika sinten Mas? Menika Mbak sinten? Garwane asmane? anu Pak Durno. Garwane? Pak Durno. Pak Durno. Heeh. Durno ki sing Durno Gede. ki. Heeh, buta gedhi panganane terong. Ora kolu lek liyane terong. Ning dak protelon kae warunge pecel ya. Banyake sing akeh lho Bu, ngono pesenane ya. Lah sampean mang yo bar marung ngono lho Mas. Ayo aku mang Sing kok tumbas mang apa to sakjane? gorengan karo kentuki. Kentaki. Lah tulisane ning kono U kok. Liyane kan Yo iya sakjane. Lah iya, jajal wacane ngono. Lah Yo, piye? Kentuki ta? Iya. Tapi kan Kentaki bahasane. Oh iya, heeh. Lek cara wong Jawane tek reng. Apa kuwi? Pitik goreng. Heeh. Kakak Parwin Ya ampun Abah kok sampun rawuh. Jan, piye? Oh ngoten. Lah kurung didumi. Ya Allah Mas Ale kandel Mas. Bah. Oh iya, terima Ya kasih. ampun, terima kasih Pak Men. Lah ya ngono mandene anak yo ora lho Mas. Ya kan anake, iki kan musuh. Ya aku kejar dhewe lah no, moro. Lagune apa nang? Apa, Mas Denis? Mbak Yun apa? Iya, Lah tukang poli. lah iki lho Mas. Lek jujur ya Il, pomo iki karo iki kowe kon milih endi? Jane yo kabeh bagus to Mas. Ya, terus? Loro-lorone ndak oleh. Oleh. Heh? Oleh, sing penting kowe betah ngladeni. Ya, lagune apa nang? Napa Mas? Gonggomino, nggih mengke mawon lho Gonggomino. Gonggomino. Ya enek kok wis Gonggomino. Lagune apa? Dangdut. Sik Mas, ketoke ora harus lagu dangdut Mas. Kok lali Sik ya? lali. Biasanya apa Mbak kesukaannya Katrisnan dangdut? sejati apa-apa kawitan sinawang Apa-apa? apa kawitan Muanut sinawang ya Mas, iki Mas iki muanutan. bocah wis metu Pama dihapusi ora ngerti lho Mas. ora tak duwe duit apa sih arti hapusi gar lek duwe duit ngapusi ra rugi ya kawitane sinawang spesial kalian Iki lagu kanca-kanca. Kocino ya Mas. Kok iso Kawitaning sinawang. oh iya kayak terusan piye Heh? wong urip sawang sinawang tak delok dhewe pindah gawe kota keroang Ora, iki ono motif baru. oh kebayak double Iya. motifnya Iya motif anyar Mas iki. Iya, medun. Aku request ke penjahitku ngono. ya nah ya kuwi lho nek kowe cerewet tak sawat banyu kobokan ya enggak kawitane sinawang Rafa HR Pro Putra Dewa Indonesia. Putra Dewa Indonesia.
pasuryan tansah kinambaring sampune hawa katunindan solasakane karengrang wertu ing tiasa ngitung tresno yen sinawa kepiareng kahanan bisa anut bungane angenan Rafa Audio lintang ing tawang kadya netramu padang ayo juga bulan gambane semu sumilire angin gowo tresno Java ini karo Mas Denis Java kan karo iki yo Rini ayo kang katut ketuwa ayo Pak tak latih medok gen pinter ayo Mas Denis dan Mas sapa Mang ayo karo Java gen kembaran tak golek ning pasangan sitok-sitok nggih pemalu Mas pemalu besar Ya, kemaluan Kang Mas tan kendhatku ngalembono batin sroning tiasa ngitung tresno
spesial tetembangan request saking dari Mas siapa tadi Mas? Kenang Bagus Dava. Mas Dava. Yeah. Kawitaning sinawang. Kawitaning sinawang Sinawang. nyawang ilfi sing lagi orang nganggo.